ولجميع الأولياء تسعة شهيدا وصولهم وفرعهم وردهم وذريتهم سمع سمع إياك نعبد وإياك الذين أنعمت عليهم والمؤمنات الأحياء منهم فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا نزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا مسرفون وجاء من أقصى المدينة بيته أحييناها وأخرجنا منها حبا فمن يشرها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على alhamdulillah di jalan lancar, alhamdulillah malih mengenali dahulu sareng-sareng hormat datang wontenipun calon jamaah haji. Alhamdulillah Allah kegiatan-kegiatan sing awake dhewe lampahi ingkang insyaallah sedaya kula wau dadosaken tambahipun amal soleh. Kalau kita nangkat nang boten kemauan ngeten iki lak kira-kira boten saged direki nggih. Tujuane napa? Ndongaaken haji dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man da'a ilal haji sing sapa wonge gelem ndongakno wong sing arep haji nalikanipun wekdaniku Kanjeng Nabi ndonga ngeten Allahumma ighfir lil hajj wa liman da'alah. Dengaripun hadis Kanjeng Nabi dawuh, ya Allah panjenengan paring ngapunten dhateng tiyang sing haji. Lan ya Allah nggih panjenengan paring pangapunten dhateng tiyang-tiyang sing ndongaaken tiyang haji. Berarti wong sing haji dingampura Gusti Allah, awake dhewe sing sareng-sareng ndongakno haji ya melok dingampura Gusti Allah. Sedherek haji jaluki dongane nak nalikane yang baik badhe tinggal badhe budal kita sing ndongaaken. Nak nyoto-nyoto yang apa? Nak nyoto-nyoto wong Islam tenanan. Sampai nak iso ngono dhewe banten. Sehingga piyambakipun nalikanipun cipta ngoten niku nyritakaken kabare mriko. Nalikanipun mirsani Ka'bah sing kula lan panjenengan sedaya damel kiblat langsung piyambakipun nangis dulu. Akhiripun terus sedikit dikasihipun cerita masyarakate yang beriman terus masya Allah pendaftarke umroh meh rata. Ngantos tiyang kalih dasa langkung lajeng taun iku wae. Yang sing umroh yang bener lho. Sing critane sinten lho? Piyambakipun tiyang boten ngertos ngakon tiyang boten ngertos tiyangipun tiyang dudu ngakon tiyang dudu nalikane saged teng mriko saestu piyambakipun nangis buru-buru nangis niku diceritakno dhateng masyarakat semangat saestu ngantos tiyang kalih dosa langsung budal umroh sing disangki budal sing di insyaallah. Padahal berangkat itu nanti dibeli dari badan kita. Akhirnya mudah-mudahan
Nabi Ibrahim itu garwane pinten, Bu? Bu. Nabi Ibrahim garwane kalih sing setunggal Siti Sarah, sing nomor kalih Siti Hajar. Garwa kalih Nabi Ibrahim sing asli sing riyen sing mbok sepuh niku naminipun Siti Sarah. Dangu-dangu piyambakipun dangu boten kagungan putra. Ngantos sepuh boten putra. Delalah nalikane Nabi Ibrahim garwa kaliyan Siti Sarah niku boten kagungan putra. Nabi Ibrahim niku dipun perintah kalih garwane Siti Sarah ken-ken mundhut garwa. Itu kira-kira begitu. Nek jenengan boten kagungan putra terus sing garwane diken garwa malih napa mboten? Nen? Boten. Tanah kowe mboten. Wis ngeloni dhewe. Kae to. Jadi abang gue angkat nggak nih gue. Jadi wong sing soleh kamu angin gue. Laki-laki yang soleh. Sebenarnya Nabi Ibrahim itu boten kersa perintah kali garwane kan garwane. Dipun riwayataken Nabi Ibrahim itu boten purun. Ah, udah pokoknya mah, pokoknya saya kamu sayang apamu. Akhirnya dipaksa terus. Wes nak ngono nak terus wis ndi sing ambek tonanku sapa? Siti Hajar niku termasuk pembantu sing diaksanakan sinten Siti Hajar. Akhirnya boten ganggu panyuwunanipun Nabi Ibrahim pun kabulaken dening Gusti Allah. Siti Hajar niku kagungan putra naminipun Ismail. Boten ganggu malih karo sing sing Siti Sarah niku kagungan putra namine Ishak. Nabi Ibrahim putra kalih garwane kalih sing setunggal garwa ingkang rumiyin Siti Sarah gadah putra namine Nabi Ishak. Lajeng sing Siti Hajar namine Nabi Ismail. Kesane ngomong tanggung jawab. Lah nalikanipun Nabi Ibrahim ringkesipun cerita pas Ismail niku kurang langunipun yuswa 13 tahunan. Wong yahene nang duwe anak kepengin duwe anak. Delalah Gusti Allah Ta'ala perintah karo Nabi Ibrahim supaya Ismail dipun kordanaken. Nalikanipun tanggal 8 Nabi Ibrahim niku supena ngimpi dipun paringi kelandak kalih Gusti Allah supaya nembe dhateng putranipun Nabi Ibrahim niku tasih ragu-ragu Nabi Ibrahim itu pas tanggal pinten, Bu? Tanggal 8 dipun namani hari Tarwiyah. Dina Tarwiyah itu dipun wastani naminipun hari Maman. Maknane Maman iki saka Gusti Allah tenan padha ya. Masa Gusti Allah kok nyembelih iki cobane Gusti. Di waktu itu Nabi Ibrahim disempurna kalih Gusti Allah. Nabi Ibrahim apa nagih janjimu. Melak tau ngomong nalikane wis dipuja-puja karo kaummu karo masyarakatmu apa neh kok primaan unta, primaan sapi, primaan wedhus. Anakku aku njaluk organ ora sekretar Gusti Allah. Ibrahim, kowe tak perintah tak kon nyembelih anakmu. Ibrahim jawabnya nggih sami Bapak nanku pas tanggal 9
dipun wastani dinten Arafah, dinane yakin, dinane pirsa nek niku mau saking Gusti Allah. Mulane kunjungan sedaya upamane gawe poso tanggal 1 ke tanggal 9 bulan Zulhijjah sebenarnya akan sangat pahalane tanggal setunggal sekurang berapa bulan setunggal tidak oke saya 20 hari deh tanggal setunggal menuju tanggal 9 itu nasibnya dipersunahkan poso yang boleh bulan Zulhijjah. Abdi wa hajjah wa yukonfir wa Ya Fatah, Ya Alim, Ya Khabir, Ya Basit, Ya Khafid, Ya Rafi'u, Ya Mu'is, Ya Halim, Ya Alim, Ya Ghafur, Ya Iya beneran. Kan bahan saya buat. Melok. Ya jalan.